Piye to, Cuk? Cepet ngomong ning pelanggan nek kowe salah. Kowe salah. Aduh, dudu kowe sing salah, tapi aku sing salah, Cuk. Kata Bos Supurno, DE sing salah. Cuk, kowe ra ngerti basa manungsa to? Lah awak dhewe kan beruang, Su. Hah? Iya, Ding, lali. Hah? Lho. Kok malah topike ganti iki? Kowe mau ra mudeng basa manungsa to, Cuk? Ra oleh ngomong ngono karo customer lho. Yo wis, cepet ngomong sing mau. Kowe ra ngerti to ngomong bahasa manungsa, ha? Kurang ajar men to kowe. Titenono aku bakal kei review elek. Tak viralin sisan kowe. Mampus. Ih, piye to, Cuk? Sesuk kowe rasa teko maneh yo. Jare Bos Supurno, sesuk kowe rasa teko maneh ning kene. Bruh. Hush. Bener to, Su. Hah?